tapi minta nih anak gak boleh telat, paham pak? Iya pak? Oke ya. Sama nek pengen gaji, sama waduh ini rodok berarti lek melu bapakku rodok abot mergo lek jawab bapakku kudu telaten ngeres surat haji ini awamu gak apal pegang elan gue mergo rodok age tapi nek jawab orang tua ku rodok endeng nih gue iya betul, jawab Mbak Yah Hamid kan namung moco hasbunallah wani makil kampe anu iya maulaya salli wa salim abadah lek iku sampe masak iya cocok ya. Tidak ya, moga-moga awakmu barokah kuwi bayi gampang iso sowan Mekah. Amin. Bukan dalam rangka dari TKW tapi dalam rangka haji lan umroh. Amin. Allahumma. Amin. Tapi gak pikir-pikir aja ning Arab kowe lek dari TKW. Ojo medeni ning ngono. Paham ae? Ojo medeni, wes ya. Oke ya. Wes. Wo, wes. Yo. Apa? Lanjut. Pun nggih. Aku ten sedaya matur suwun. Pun. Iki lho wis isu iki. Aku suwi-suwi ketok melanggar banyak iki. Wis, mantap. Ayo dongani ya. Apa? Satu lagi. Joget sithik, Gus. Joget sithik guys, jarane. Joget sithik, Gus. Joget. Joget jare. Waktune wis makane jenengan itu yang paling tahu situasi di rumah tangga itu. Artinya jenengan ora usah kesusu. Sifate salat kuwi wektune iku muasaah, wektune iku muasa. Artinya apa? Artinya sampean iso ngitung, misalnya mulai duhur sampai tekan asar. Katakan jawane Indonesia mulai jam setengah 12 sampai jam setengah 3. Sampean ngitung lah, kira-kira ndi sing aku sekali iso bersuci aku gak baleni neh. Apa neh? Ya Allah, neng, atau neng. Pakai neng, sip. Aku sudah butuh. Sama nanya apa repot-repot kono ibu. Foto apa neng? Ya, paham betul. Jadi kan ikhtiar. Lek doa tenang situasinya lebih ye. Tapi sama ikhtiar tenang. Ojo sampean nalika mari sesuci. Sampean demek barang najis mana? Paham berah? Sampean cari betul momentum sampean kapan sekali wudu sampean iso salat syukur-syukur wong salatan paham ba dadi misale asar mbek maghrib papat gak apa-apa paham ba utawa dhuwur mbek asar ngono lho oke kon apa meneh eh aku kapan jalan-jalan nih eh punya awakmu nang kene tahunan aku sesuk diusir mulai paham ba eh? Tanpa meminta eh.